nyu-nyu. Entek. Lanjut lagi lur. Waduh. Lanjut lagi lur. Aneh ini. Wah, sulit lur.
Hai. Munggah to, Mas. Diturut ke suket-suket wae. Mau wis tak ana dalan tilase. Ndi? Iki? Bosku. Salah, nganan. Lewat sing kanan. Kanane. Kanan, lewat sing kanan. Jalan yang ini. Depannya, depan. Beloknya angel ya, Mas. Heh? Beloknya angel ya. Ini depannya ada jalan sini loh. Loro. Enggak, Betul. kamu bentar lihat sini loh. Belok kanan. Heh? Ora. Wis mengi kok, mengi. Ya meng le lunyu iki kene iki. Nah, terus. Loke. Terus. Masih sih. Dene wae iki lho. Nih. Yo. Kanan wae, kanan. Ora iki sing le sulit iki tok. Teno le ra iso traksi bane. Bane ngarepe, Bos. Wis tak sekono wis. Wah, mantep, Lur. Ayo pedung nah. Ya, betul. Sik. Ada nawe? Oh, sik. Satu, dua, tiga. Mas. Aduh, Mas. Aduh, malah mandek ya.